karo Gusti Sing Maha Kuwasa awit saka dongane Kang Mas Ladunata aku matur nuwun temenan wis pokoke. Monggo Bu. Sigarane ayo bangun rumah tanggane jambu wit-witane mesem guyu kawitane Adik Sudar Rudi barang dorak melu muni ki ngopo kok Kidar? Mas Kamiran barang iya alah wong sing ubek iki rak sing gender karo sing ngendang kok liya-liyane kok doblang kemen iki gene jan. Ayo. Heeh. Dong lilir, tangi. Gotong royong nyambut gawe ya dadi wong nyambut gawe iki kudu dikanteni kanthi gotong royong mergo kanthi gotong royong kuwi sing abot dadi enteng sing angel dadi gampang lho ngono kok iso tenan wis pokoke monggo Bu. Anakku nduk, anakku wong ayu limbuk dalem yong. Ing wektu bengi sing minulya aku kelawan siramu kepareng katimbalan sowan ana daleme buritan nduk. Ingkang rikala semana sarimbit kalian Keng Mbak Yuwiyah garwanipun Mas Wito kepareng rawuh ana ing ngubuki awak dhewe kang supaya awak dhewe sowan ing wektu bengi iki ya kuwi kanthi pawadan angunadeni kelawan kang dadi ya kuwi nadare almarhum Bapak Tarto rikala semana nduk ngono ya yo ki dina awak dhewe sinengkuyung dene sagung para kadang seniman seniwati kadang niyaga lan uga biwaranggana matur suwun dumateng panjenenganipun Pak Mul ingkang dalu menika dados ketua panitia pelaksana juru repot tukang montang-manting nduk ngono sing dudu mbako barang kemau ya Pak Mul. Pak Mul sapa? Pak Mulyono. Uga ora liwat wilujeng dalu konjuk dumateng pepunden kawula lawas panjenenganipun Pak Sampe ingkang bengi niki nggih nderek nenggani wonten ing mriki Pak Sampe wilujeng lelenggan kanthi sekeca. Uga ora keri dulurku tuwa Kang Mas Harnoto sugeng lelenggan. Uga panjenenganipun Raka Mas Sutirya bengi iki ya nderek rawuh ana kene
kelebu dulurmu Bandem ya melu tekan kene nduk. Ngono uga ora liwat panjenenganipun kelangkung-langkung kala wau ya kuwi Kang Mas Ladu Nata sing bengi iki ya rawuh mriki uga ngaturi kasugengan rawuhipun kunjuk dumateng Mas Baskara sak sederekipun sedaya ya kuwi dari penggemar PSG ya ya PJS ya penggemar jarik sak wonge jan wilujeng dalu kagem Mas Baskara sak kanca muga-muga Pak Nur ya nderek bengi iki Pak Nur engko tak kon tayuban kaya ndek wingenane kae jan ugi kunjuk dumateng para rawuh sami kakung sumana putune kang satu dhat kinurmatan ingkang datan saged kasebataken asmanipun setunggal mbaka setunggal wilujeng lenggan kanthi sekeca monggo katampi kajiwa kang salira kagunan gending Jawa langgam campur sari lagu dangdut ora keri mengke dalu-dalu Mbak Rita takon munggah nyanyi. Iya wis temenan kok. Rondo anyaran sapa ngerti engko terus cepet entuk gandengan lho. Iya. Bar digawe lek bar teng klamarake dilamar putrane engko terus dhewe dilamar karo wong liyane arak lumayan. Iya. Iya. Nek kene ya duda ya pirang-pirang Bandem bareng ora duda ya. Nggih. Nggih langkung rumiyin sampun katalumpen monggo dipun aturaken gending ingkang angka kalih ndak suwun panjenenganipun Dimas Ica Wulandari kepareng angaturake slendro sanga pangkur palaran kanthi cakepan Nimas Ratu Kali Nyamat. Nimas Ratu Kali Nyamat Putri Solo ayo ayo wow Sita mukti sing sayo sing rukun sing sayo ora pati ayo nanging migunani
suruh banyune agung yen ra weruh ning ati bingung matur suwun kagem Dik Ica Wulandari. Terus iki sinambung karo Dik Seril. Dik Seril, iki coba sliramu bebarengan karo Dik Sukma. Iki eloro ing antarane pilihan salah siji milih podang kuning apa milih sesideman. Nek kowe sing podang kuning ya mengko sesidemane Dik Sukma. Nek kowe milih sesideman mengko Dik Sukma. Sing podang kuning aku mung nderek lho. Dadi dibagi sing rata pokoke. Monggo Dik Seril ndak suwun sliramu angaturke kaya ngapa Bawanana Cahayu. Iya. Ya, le bawa karo ndodok mengko le ngaturke langgame karo berdiri. Ngono ya. Ayo. Lah ya wong guyang-guyu ning gemblangan terus dicatu rokok lan mangan lho ngono kok dadak kelayaban tekan Kalimantan iku lho ngopo ya. Sapa sing krasa rak rumangsa wis ngono malah keblangso ayo ora kebayar lah piye wong duwite wis dijaluk bose dhisik ndeke malah kapiran ya anjen mulih tekan omah dikabruki karo sing wedok ora anjen bejane awake ya ayo nduk ngaturke apa Seril? Podang kuning mawon. Ya, sungguh. Sesidemane Dik Sukma ya, kaya apa. Nadyan wujud temu paksi. Wis mbok kandhakno ibumu. Nek arep tak yang ngono wis mbok kandhakno, Nduk. Dereng. Oh, dereng. Ya jane ya matur Ibu, Bu. Jenengan ajeng diyang kali Pak Dalang. Matur piyambak, Pak. Matur piyambak. Matur piyambak. Nggih. Lho ngene iku rak lho. Lah kowe oleh kira-kira? Mboten. Adek mboten ku melekke piye kowe iki Dik iso? Nano. Ya wis nganggo gregel barang saiki kok nduk tenan. Alus manis. Halus manis torna. Ugi wilih sing dalu kunjuk dumateng Mbah Jani saking laladan kita Cepogo ingkang rawuh wonten ing mriki biasanipun sarimbit kalian. Ya kuwi panjenenganipun Pak Karno. Ugi wilujeng dalu kagem Pak D Menjon. Ingkang dalu menika go nderek rawuh wonten ing mriki. Golek isi podang jenar. Eba bunga ing nyanding bisa dadi
monggo ingkang lulus saking kita Kalimantan tak sulinggar saking palengganipun ya kuwi Dik Seril kepareng linggar saking palengganipun Sepoti Kadang Niyaga mangke podang kuning diatur mawa ya kuwi cengkok tayub kaya ngapa. Sumangga pun aturaken. Sepot langkung rumiyin Kadang Niyaga. Podang kuning agak gerak tayub Mas Muklis ingkang beksa langkung rumiyin semangga. Yo iya jos Seawan ning omah wis ora krasan kaluyuran golek sing tak sayang moben terangano nyeleki harum
matur suwun kagem Dik Seril. Iki dumawah giliranipun diajeng Sukma Ayu kepareng ngaturke sesideman cahayu kaya ngapa. Ning tak suwun, wong isih pawitan ki ya tenan. Aja mung karo lungguhan ning wani aja meneng bergoyang kaya Dik Sukma kaya Dik Seril kaya mau. Ndak suwun disepoti mawa Pak D supaya diajeng Sukma linggar saking palengganipun. Sumangga Pak D aku putune sapa kaya ngapa. Pak D aku putune sapa besok melu sapa saiki wis ora ana aku putune sapa aku wis besok melu sapa saiki wis ora ana piye dadine ra ana rewange elingo anak putune ora tau mulai elingo yen wis tuwa ibarat nunjuk toya yo idalitul ambyar aku putune sapa besok melu sapa saiki wis ora ana apa de aku putune sapa besok melu sapa saiki wis ora ana piye dadine ra ana rewange elingo anak putune
wis tuwa ibarat nunjuk toya karo kang kuwasa ya nduk ayo aturke sesideman bawanana luwih dhisik Cahayu kaya ngapa jan wis dasar pancen keluarga seniman seniwati dik Sukma kuwi merga Kang Mase dalang kondang kaloka Mbak Yune uga waranggana sing wis kuncara dadi selaku generasi penerus kagem Dimas Harip wilujeng mbabar kabisan ingkang pepundhane tak pujekke dadi dalang sing kuncara nulada kaya kula rikala maksih muda ayo jaman nom-noman ki tenan nduk sing nyono ya sapa sesasi ki 30 bengi ning nyatane aku iso metu 32 merga sing loro rina wengi ora goroh kuwi nate kaya ngono kuwi kok ya muga-muga wae monggo sesideman kunjuk dumateng kadang kula sepuh panjenenganipun Raka Mas Harnata dalasan Raka Mas Ladunata wilujeng midhangetaken muga kajiwa kasarira adamel pemarem mlebeting rasa tak pujekke panjang umur gedhe rejekine wareg le momong kelawan anak putune sesideman langsung napa pripun bawani sik Cahayu yah mene kok ya bawa mbok tinggal iku kepiye bawa barang iya badanku satset ngono kok Pak alah senengane kok satset-satset iyan pancen lho ngadepi perawan iki ya sing lon-lonan aja sacet-sacet ngono ku senengamu kok engko jare bolah tek ireng apa sob napa Pak lah yang kok nek sacet-sacet kuwi kok kuwatirku nek ngono kuwi Cahayu ngono lho tapi kula mboten ngoten Pak lo jangan menilai seseorang seperti itu. Loh makanya sebelum terjadi hal yang senegatif seperti itu sliramu tak elingke dadi perawan ki sing alon-alon waton kelakon aja gagi-gagi sacet ndang gagi-gagi golek meteng terus rampung ngono ki ora oleh. Aku duwe Pak. Wino. Iya. Nonana bendera terus kayungyan selendang kuning kang sakeh aja ngono to. Oke. Suara
Ya, angrung marang bendara. Angrung marang bendara. Nano Sang Dyah Ayu pijer ngincangake alis terus no sesideman. Karuan iki Lost Don, Nduk. Aja. Luwih becik patenono ning luwih becik kelonono kaya ngapa ya. Oke, baik. Luwih becik kelonono. Iya. Timbang pepisah. Ya. Lowe becik
isine Priya Kang Sulistya masa isine ya sakjaringipun Kang Mas Karnata mangke tak suwun supaya menyumbangkan lagu pekaremanipun luwih dhisik tak selingane karo gending tayub sinten ingkang badhe mbeksa kala wau jare Kang Mas Harnata jare arep munggah tayuban Ki Dik Ica Wulandari sing tak suwun